Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridwaka matlubi la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Al-mu'minu tawi wong mukmin iku yasgiluhu iku nyibukake ing mukmin mau asana apa ngalem utawa muji Allah ing atase Allah taala. An ayyakuna ando saking yen to ana sapa mukmin linafsihi maring awak dhewe ne mukmin iku syakiron iku wong kang syukur. Wa tasgiluhu lan nungkulake ing mukmin hukukumullah ya apa pira-pira hak Allah. An ayyakuna ndo sing yen to ana sapa mukmin iku lihututihi maring pira-pira bagiane mukmin iku zakiron iku wong kang eling. Dadi wong mukmin biasane iku sibuk dengan muji ing Allah, mengesahkan Allah daripada sibuk dengan menyukuri apa yang diterima dirinya sendiri. Iku wong mukmin. Dene jenenge wong mukmin temenanan, wong mukmin sing bener ya wong mukmin sing sibuk dengan mengesahkan Allah daripada sibuk dengan menyukuri apa yang datang pada dirinya sendiri mau. Watasgiluhu hukum wa an ayyakuna lihututi dakiron. Lebih sibuk dengan apa-apa yang menjadi hak Allah. Hak Allah itu didahulukan daripada dia sibuk eling bagiane nyukuri bagiane dhewe. Dis nyukuri ring awake dhewe lho, syukur dekne iku lebih dikesampingkan mendahulukan hak Allah. Syukur asing ndak wis bener lah syukur. Kowe nyukuri diwehi Gusti Allah rezekine lancar, alhamdulillah syukur. Diparingi anak sing saleh, terus pinter kadang. Nyukuri. Iku kan wis apik jane. Tapi lebih baik lagi bahwa kesibukanmu iku ora kuwi, lebih sibuk dengan hak-hak Allah. Mergo sing model-model ngono kuwi mbali ring bagian. Eling bagiane ora bagiane Allah jenenge ora hak ya Allah. Balik ring Allah. Kune wong mukmin dadi isih dijelimetin. Wis apik tapi kurang apik. Awakmu ya wis nyukuri kenikmate Gusti Allah, tapi ngono ku lho kok nek cara kanggone wong mukmin isih kurang meningkat cara levele. Kesadarannya kurang meningkat. Lebih sibuklah kepada hak-hak Allah daripada sibuk ring hak-hak awak dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Syukrun nafsi utawi syukure ati ru'yatun iku ningane ru'yatun isbatil afal iku ningali bangsake pira-pira penggawean al-jamilati kang bagus wal akhwali lan pira-pira tingkah al-hamidati kang pinuji ilaiha maring nafsi mau. Wadzalika utai mengkono ru'yatun isbatul af'al iku sanaun iku ngalem alaiha ing atase nafsu atau nafsun mau. Wa mongko utawi sana alaiha ngalem ring apa memuji utawa ngalem ring awake dhewe wa mudotun iku melawani lisanai maring ngalem Allah ing atase Allah taala. Wa dzikru khutuha utawi nutur pira-pira bagiane nafsu iku min i'tiqad niku setengah saking i'tiqad annalaha satamne kuduwe nafsu hakon apa hak alama ing atase perkara yaf'aluhu kang nindakake sapa wong ing ma minat taati bayane saking pira-pira ketaatan wa hale utawi dzikru khawtiha mau iku mudotun iku melawani lil qiyami maring jumenengake bihukukillahi utawa ngetegake bihukukillahi kelawan pira-pira hak Allah. Bihukukillahi kelawan pira-pira hak Allah.
Dadi syukure awak dhewe, syukure atine awak dhewe mergo ningali sesuatu yang bagus, sesuatu perbuatan yang baik, iku teko wis apik asline. Wis diitung apik. Dadi pamane kok dhewe iso ngamal wiridan istiqomah. Terus awak dhewe atine awak dhewe ku eling, syukur alhamdulillah aku diparingi dadi wong sing saleh pamane. Nyukuri eling ngono ku lho, sampeyan iku wis apik asline. Cuma nek kanggo iki mau ditingkatno neh. Tujuane cara ditingkatno levele. Awakmu eling model ngono iku elingmu iku ning awakmu dhewe. Nyukuri ning awakmu dhewe. Sak menit saja mau sampeyan kok eling ngono kuwi berarti sampeyan lali muji ning Allah. Mergo sing nduk eling awakmu dhewe, ora eling pengirane. Ora eling hak-hake Allah dalam waktu kuwi. Dadi wong ulama-ulama utawa wali-waline Gusti Allah ning jrimeti ngaso nonton. Di sak menit wae, 2 menit, 5 menit sesuatu kok ndadekno atine lali muji ning Allah iku termasuk mengurangi nilainya piyambake apa ngabekti ning Allah. Eling tok mau lho, eling bagiane awake dhewe. Alhamdulillah aku diparingi anak sing saleh, alhamdulillah iso istiqomah. Dadi bali elinge ning awake dhewe iku termasuk kanggone wali-wali kurang tepat. Ditingkatno neh ate. Daripada eling ngono ku nek cara wong kenceng neh dikire ben atine ku Allah utawa sholawat atine daripada eling-eling model ngono ku. Dadi aja ngasih pedhot nek cara wali-waline Gusti Allah. Begitu. Wadhalika sanam alaiha wa wa mudutun lisana. Mergo nek model terus-terusna model kaya kuwi mau, keadaane model rohanine kok model kaya kuwi mau, iku mudutun lisana Allah. Melawani pada saat kuwi awakmu ngelem utawa zikir ring Allah. Wa dzikru khataikum min itiqatin anna la haqqan ala ma yafaluhu nato. Lah awakmu kok eling model ngono kuwi, atimu mau berapa saat mau kok eling model ngono berarti awakmu gantungno bahwa awak amalmu kuwi perlu balasan. Alamah paluhum natwa. Dadi awakmu nglakoni taat utawa iso diparingi ngamal taat iku butuh balasan. Hakun alamah paluhum natwa. Wa wa mudutun lil qiyam bi huquqillah. Nek modele atine model ngono kuwi iku berlawanan dengan nilai-nilai ubudiyah kanggo hak-hake Allah. Intine ngoten. Dadi sak saat wae, sak wektu wae kok ilinge karo liyane. Ilinge karo awake dhewe termasuk mengurangi nilai ibadah. Iki kelasé wali-wali awake dhewe kadang wae eling-eling liyane. Wong kanggone contone wong sing teman-teman. Wal mukmin mongko utawi wong al hakiki kang hakiki iku layal tabitu Quran oleh sapa mukmin ila nafsi maring awak dhewe mukmin min nisbati sayan saking bangsake suwi-wiji minal mahasin saking pira-pira kebagusan ilaiha maring apa mukmin mau ya maring nafsi mau wa fi tulabi khabdin lan ing dalem golek bagian ali ing atase syai'in laha keduwene nafsuhu. Wong mukmin sing hakiki ora oleh ring gone awake dhewe. Ora ndelok awake wong. Cara wong mukmin sing temenanan sing hakiki ora kakek ndelok awake dhewe. Mergo apa cara ndekne iso ngamal ngono ku yo wis paparinge Gusti Allah. Ana wong iku gak iso ngamal wis paparinge Gusti Allah. Dia juga terlalu kagum dengan kebaikan yang terjadi dalam dirinya sendiri. Jadi awakmu kok diparingi Gusti Allah iso istiqomah, iso duwe anak bagus, ora ndadekno atine seneng ya ora. Terus ndadekno atine bungah ya ora. Mergo iku ora tujuan. Tujuan awake dhewe iku ora kuwi. Nek wong mukmin hakiki ngoten kuwi. Tujuane awake dhewe iku
setiap saat setiap waktu hak-hak Allah dijalankan. Iki wektune ngene Gusti Allah perintah ngene iku ditepati kan. Dadi ora tok ndelok kebagusan utawa peparing-peparing sing diparingno Gusti Allah iku enggak ngaruh. Contoh gampang awakmu pamane dikon tuku pamane minyak goreng karo ibumu. Ki lho tukono minyak goreng lho engko tak wae dhuwit. Tak sangono tak wae dhuwit tambahan jero kan. Engko sing 100 engko pak kowe. Sing 1000 kan, sing 1000 utawa 2000 engko pak kowe. Kanggone anak sing temenanan wis ora mandang duwit 2000 mau, penting perintahe mau dilakoni. Terus kok matur nuwun Bu, sampean paringi dhuwit 2000, terus akhirnya seneng perkara ana tambahane mau. Lah seneng perkara ditambahi dhuwit sangu mau 2000 mau. Iku bukan tujuan. Bukan nilai ibadah niku. Nilai ibadah awak dhewe kan berangkat nukokno lenga ibune mau. Fokuse rono, ora terus kok malah seneng perkara dhuwit mau, dhuwit 2000 mau. Boten mriku fokuse ring tuku lenga mau dijalani. Dadi atine sebungahe ati ku gak perkara ngene kuwi. Bungahe ati mergo iso nandangi apa sing diperintahno ibune mau. Kudune ngoten. Kudune rohanine ngoten. Fitulah bil hati alaiha. Ngoten. Iku gambarane kula ngoten. Wa fitulah bil hati alaiha hati alaihi lah. Bal yasguluhu balik nungkolake ing mukmin asana wa apa ngalem utawa nyuwijake Allah wa ing atase wa ta'ala wal khirsulan banget demene ala taufiyati jami hubi yang atase nuhuni sekabehane pira-pira hake Allah anjami dzalika saking mengkono-mengkono nisbat lan i'tiqad. Dadi wong mukmin sing sejati sing hakiki ku sibuk dengan nyuwijake Allah, sibuk dengan ngelem ring Allah lan banget senenge dalam melakukan sesuatu kuwi dadi hak-hake Allah. Ya mau cara tuku lenga mau seneng diperintahi seneng. Berangkate seneng ora perkara untuk tambahan sangu mboten. Sampeyan kok fokus ring perkara untuk tambahan sangune mau ditambahi 2000 mau wis beda nah mangke. Malah hatine sibuk karo khatin bagian mau. Dadi wong mukmin sejati ngoten wae. Disibuk utawa seneng renggone sesuatu kuwi hak-hake Allah. Jadi diperintah seneng. Jauh dari kata utawa dari rasa yang bertentangan dari perintah-perintah Gusti Allah sing rasa-rasa kuwi balike ring awake dhewe. Dadi dilatih rasane sekira senenge atine awak dhewe kuwi ora sesuatu sing balike ring awak dhewe, tapi sesuatu sing balike ku ring Allah. Kudu dunya iki panggonane ngabekti, ora panggonane ngunduh bagian awak dhewe. Ngoten. Begitu saja diangen-angen dhewe. Gambaran bahane ngoten mau, bahane jangan sampai jadi wong mukmin kok senenge perkara untuk bagian sing balik ring awake dhewe, tapi senanglah ketika kita bisa nuhuni utawa melakukan sesuatu sing berkaitan dengan perintah Allah. Begitu. Al-Fatihah.